Ayo padha budal kabeh. Jupoli begawe. Nah, ngono barang. Ojo WA-an mbek sinden wae ya. Tidak boleh, oke? Yang boleh cuma kakak, ngono ya. Ayo. Ayo, sowan meneh ning Platar iki. Awas drok. Kancane ndi? Ayo. Tumpuk. Salah rombongan kowe iki. Salah rombongan kuale. Aku sing ning dhuwur, kowe sing ning ngisor. Wong wedok kok jauh ning dhuwur iki wong wedok piye? Ora arti jurus kowe. Mula no takono karo sing lampu. Wah, iki lho. Lho, ra iya ta bener ta. Ancen enake aku sing ning dhuwur kok. 1 2 3 4 5 6. Oke. Ada 6 peserta kali ini. Siapa yang akan lolos akan mendapatkan hadiah 1 cendok cantik.
Ayo digotong bebarengan co. Nderekke Gusti Ratune awake dhewe. Wah, Buta Pandha Tata Gadewe saya Hendryaksa Sara Maruta Pawana Gana Margana wadadedah durung adoh nggonku lumaku saka satengahing Wonomarta ana satriya gedhe dhuwur mripate menceleng kaya mripate bandeng. Gus margage ngaku sapa sing dadi aranmu? Yen to durung tambuh lawan aku. Wah, bale takon sapa sing dadi aran? Piyuh. Ditakoni durung wangsa malah genti bali pitakon. Yo. Iki kawulane Jim Yudhistira. Ya aku kang aran Jim Dandarat dasar Pranyata. Sapa sing dadi aranmu? Takon karo aku, ya aku Raden Bratasena. Ya dasar Pranyata. Mengku gawe apa? Sumusup ana madyaning Wonomarta kene. Aku bakal babati alas Wonomarta iki. Ora iso. Ngertiyo Bratasena? Nadyan to katon iki wujud alas gegerotan ning sejatine. Iki mulu negarane para jin setan priprayangan Gandharwa Medhi lan Tethekan. Ya iki karena negara Indra Prasta. Wurungna sing dadi karepmu. Jalma mara, jalma mati, sato mara tumekeng tewas. Mulya ora bisa. Aku bakal bacotake lakuku. Piye? Kowe bakal bacotake apa sing dadi lakumu? Dasar Pranyata, ngadeka sing jejeg Bratasena. Kowe apa aku sing bakal jengkelang?
Dian. Wah, wah. Ayo, pecahlah lamu. Wah, waduh, waduh, aduh, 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 tukano irengan, cowok, tukano irengan, aduh. Sing kene perang pengpengan sing kono jagong kaya PKK. Wedian. Wah, wah. Wah, wah. Wah, wah. Aduh. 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 Wah. Waduh. Wah. Aduh ya gulu dedak cah. Aduh. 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 Ayo, ayo. Aduh. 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 Wah. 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 Aduh. Waduh ya. Waduh, aduh lara kabeh. Aduh. Yaksa kura rupa sedeng sang narendra yaksa lelaku kamal yaksa lelaku kamal walingkang la dalah ya Bratasena aja mbok sengguh yen to kowe bisa ngasrake jem dan darat tumuli lakon panjang kamu aja girang-girang gemuyu Bratasena iki tampanana upase naga tatsaka lakon mlonyoh dadi apa ayo lebur jagatmu.
Jlamprong, panas dadaku, panas dadaku. Aku calokno pamit kelawan Babu Kunti. Anake lanang ora bisa mulyake dulure. Aku pamitno Jlamprong. Kakang Mas kula atur sabar sawetawis keng rayi kula pun permadi badhe ngupadi usada Kakang Mas. Kulon Bathara ingkang putra kula pun Indra Tanaya kula pun permadi ngaturaken sembah pangabekti kula mugi kunjuk kula nyuwun usada dumateng paduka Pukulun Bathara Indra. Duh Pukulun Bathara Indra ingkang putra kula pun permadi nyuwun pangestunipun Kanjeng Rama Pukulun. Dewa Sugata marang kang suring prangangudane arum-arum. Permadi panjenengan wis tanggaping sasmita riklenggan samangko kadangmu werda ketaman wujute aji upas kang mawa wisa kang namakake tanana liya ya kuwi tetewangganing kang rumeksana ing madyaning Wonomarta kene kang aran Jim Naga Tatsaka iki wis titiwancine Bratasena nyuwuna marang purbaning Gusti Kang Maha Wasesa jeneng kita bakal waluya jati temah nirmala Bratasena. Hendra bapakku, aku ngaturake tarima kasih kang tanpa upama. Yen toh ora nduk usadane kelakon mati dipangan dening buron wono. Nger. Panjenengan wis ngudanani apa kang dadi karsanira kabeh. Jeneng kita bakal mbabati Wonomarta kinarya mulyak-mulyake para Pandhawa. Ngene ya, Nger. Jeneng kita ndak paringi wawasan sejatine Wonomarta iki kedatone para jin setan priprayangan nanging yen to jeneng kita bisa lulus raharja mbabati Wonomarta jeneng kita bakal pikantuk kanugrahan kang tanpa tanding Nger Bratasena.
Kok elok tenan. Ladalah. Ora nyono ora ngira Bratasena tak tameki aje upas kang mawa wisa. Bisa waluya jati temah nirmala. Tak sembur nganggo upas mlonyoh dadane. Iki lek ku nyembur karo Bratasena, umpama tak semburna karo sinden dadi apa? Lakon mlonyoh. Lah kok sing wusadane pukulun Bathara Indra. Weh ladalah. Mengku sandi kang kaya ngapa? Sinuwun Prabu Yudhistira kula ingkang sowan sinuwun. Rene ya, Nduk. Lerena luwih dhisik ya, Nduk. Iya, Mas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yung Nduk dawuh. Larase ndak kira maksih ana ing Manyura. Coba njaluk wilahane siji no. Sepiro? Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi asya. Selawatan luwih dhisik ya, Nduk. Selawat.
alhamdulillah penjaipongmu isih eling nak. Iya isih eling. Wis 3 tahun ra melu awake dhewe. Iya. Nduk dawuh. Sadurunge matur sing akeh, ayo padha atur salam luwih dhisik. Dimen supaya kompak bebarengan ya nak ya. Iya, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Piye kabare, Nduk? Alhamdulillah. Pikantuk berkah pangestune si Biyung. Slamet yung sehat walafiat. Syukur Nduk, wong urip ning alam donya iki sing digoleki apa to? Arep duwe bondo donya tumpuk undung nek awake ora sehat iki kowe ya ape ngopo? Oh iya. Nduk dawuh, sowan jangkep sak kanca rombongan. Bengi iki lain daripada yang lain. Lain daripada yang lain ki artinya bagaimana, Pak? Bengi iki sowan jangkep sak kanca rombongan ning iki edisi pemuda-pemudina. Iya. Iki tak gawakno pengerawit saka ngomah nom-noman kabeh kanca rowangku. Oh iya, nom-noman. Sing sepuh tak kon pensiun nak. Iya. Kecuali mbahmu sing gambang Mbah Nur Raja pensiun. Iya. Mergo dadi danyange putu langgar. Oh iya. Iki kok ya cakrak-cakrak ganteng-ganteng kabeh panjake. Panjake ya ganteng, tabuhane ya pinter, ya apik, sing ra apate apik iki ya saben dinane kuwi nah. Oh iya. Didukung Arisma Audio Sound System. Oh iya. Gosek awake dhewe iki ya sowan ana ngendi? Lho wis marambah mak kaping-kaping nok, sowan ana ing tlatah Platar Taunan Kabupaten Jepara kene. Oh iya. Alhamdulillah tinimbalan maneh ya Yung. Nanging iki edisi sing luar biasa dari tahun ke tahun iki ya semakin meningkat. Oh iya. Iwit aku mbiyen iki jaman isih ning pendopo kono isih cilik kono. Iya. Nganti saiki dibabar ning jaba nganggo panggung biasa, suwe-suwe nganggo panggung rejing. Iya. Sindene asale 2 3 saiki dadi 5. Iya. Perkembangan terus ya, Mak. Muga-muga manjing sedulur antarane Suwawal karo Platar kene no. Iya. Sembah nuwun. Ora lali awake dhewe ngaturaken matur gunging panjenengan tanpa upami kagem ingkang hamengku songsong agung wonten ing tlatah Platar menika tananten sanes inggih menika Bapak Petinggi, Bapak Sodikin, ugi Ibu Carik Widyawati lan ora ana liya ya wong tuamu lanang iya Bapak Dul Wahid no. Iya. Matur sembah nuwun sedaya-sedayanipun sampun nimbali kelawan awake dhewe ya, Mak. Pakmu Kumaidi ya aja nganti lali. Oh iya, lan sedaya-sedayanipun. Iki wis kanca rowang para penggemar wayang wis tumplek blek. Iya. Wiwit sore ya wis angantu-antu. Oh iya. Sadurunge senggol disenggol. Iya.